toh. Maksudnya Ya, oke, awakmu rene oke, tapi ya aja ngono kuwi kamu harus cari romantis. Lah kene ra penak lho nyengimen kaya Ya masalah kowe nang kene berarti didokne. Lah persis. Wah kan bisa toh skala minor kan iso. apa? Umpamane contone awakmu. Oh iya lali aku. Ya lali. Enake ku yo kuwi. Aku sing lemu iki. Lali aku. Wes ana bojone nang kene matane delok sing kono. Lah nek umpama awak Enak iki rasa tuku kasur. lah Aku yo penak yo Mas ya. Aku lo yo penak yo. yo penak.